Soale ajeng enten goro-goro gedhe namung ngoten tok. Pun. Lah niku tepate kapan Mbah goro-goro niku Mbah? Kok namung ngoten niku kula kan sing ati-ati, pokoke sing ati-ati ya, Mbok. Jane ngoten netane tembok niku sarene dereng diketinggalaken kalih yangi. Benjing nek pun enten timbule watu item ditinggalaken. Mbah sugeng dalu. Kula tanya rumiyin Mbah nggih. Nggih. Kula tanglet rumiyin. Mbah kawula sak rencang niku penasaran. Nggih masalah ceritanipun makam Sri Aji Jayabaya menika lho Mbah. Lah sak ngertos kula niku kan petilasanipun teng Menang nggih Mbah nggih. Nggih. Lah ingkang makam teng mriki niku pripun critane Mbah? Niku senes makam Menang niku nggih. Niku panglerenan sing babat tanah Pulo Jawa nggih Sri Aji Jayabaya niki nggih. Wangsul king babat wangsul teng Menang damel belik, damel ngombe kali damel adus. Oh niku Sakbibare niku nyukani tenger kuluk kali baju nggih. Sakbibare niku lajeng nyelamur aku wangsul dateng riki pengkubono nomor ngeten. Besok kene Menang tak nek kene Rejo tak jenenge Menang ngoten. Hameng kebono pinten niku, Mbah? Kula mboten ngerti niku bono pira, Pak? 3 ya? Ketiga. Oh, ketiga. Nggih. Niki 3. Nggih. Pripun pesene pripun, Mbah? Lah sakniki ngeten to. Napa niku Sri Aji Jayabaya niku enten riki dangune pun 1000 windu. Nggih. 1.000 windu nggih. Nggih. Wong kula men jaman Jepang tasik cilik kula pun nyapuk. Dadose kula niki turun 3. Mbah kula mboten enten, Nggih. bapak kula mboten enten sakniki kula. Oh. Nah, kula niki dina umur kula pun 90. 90 nggih, Mbah nggih. Nggih. Nah, sampeyan nek teng lebet niku sedaya 13. Makamipun. Nggih. Kula ucapne nggih. Nggih, Mbah. Senopatine Rahyon Wangking Raden Said. Terus sing kalih niku king kraton tasik 3 taun Dewi Tara Putri Tari. Prameswarine Yang Aji Dewi Sorowati. Nggih. Lajeng anak mantu niku jenenge samaran Jaya Amijaya. Namine Panji Asmara Bangun. Ajeng putrane Dewi Sekartaji, samarane Dewi Satami. Lajeng Rahyon Tumbal nggih. Rahyon Tumbal niku Gajah Mada. Lajeng yang pekik niku sing nenggo sumber. Lajeng Mayangkara. Lajeng Sri Tanjung niku ampehane yange. Ampehan niku napa to? Selir nggih, Mbah. nggih. Lajeng Nini Rukem niku kauangan, Nini Randini niku kapten, lajeng sinuwun Sri Aji Jayabaya. Nggih. Ngapunten, Mbah. Ingkang Mayangkara niku wau sinten, Mbah? Mayangkara. Nggih. Rahyon Tumbal. Lho, Mayangkara niku nggih Anoman ngoten. Oh. Nggih, Mbah. Mayangkara niku Anoman. Nggih, dipun lajengaken, Mbah. Nggih. Lajeng sakniki sumur mriki niku sumber songo. Kangge golek tamba wong niki ture yange. Niki sing engken yange. Sumure sumber songo. Sing ten jeding kali teng pawon disanyu, sing enten sumur diciduk kali timbo. Nggih. Pun Berarti salah setunggale sumur songo, Mbah nggih. sumber songo. Nggih. Berarti niki salah setunggale. Lah ingkang 8 niku teng pundi mawon, Mbah? Lho, duka wong sanjange yange ngoten. Oh, ngoten. Lah ten lebet tak sumbere niku ten lebet sumur.
Nggih. Dadi sumur niku lebete sumbere 9. Nggih. Oh, ngoten. Sumbere Nggih. 9 di dalam satu sumur nggih, Mbah nggih. Nggih, kangge golek tombo tiyang napa kemawon nek mendhet tombo ten riku nyiduk kalih timbo kula pasang timbo kerekan. Nggih. Ya ampun. Saged napa mawon nggih? Saged damel tombo napa mawon nggih, Pak? Napa mawon kenging yang ingkang sanjang. Oh, nggih. Tiyang pundi-pundi nek ngriki beto tombo, beto anu botol. Nggih, Mbah. Yun tombo. Ten. Lah riyen menika kratone Sri Nek Aji kratone Jayabaya Yangi niku niku- teng pundi, Mbah? Jane ngoten netane tembok niku sarene dereng diketingalaken kalih Yangi. Benjing nek pun enten timbule watu item ditinggalaken. Enten netane tembok enten isore kepuh niku. Niku enten sing jaga tiyang kalih tapi dereng diketinggalaken. Benjing nek pun enten timbule watu item Nggih. niku diketinggalaken. Oh. Kula niki namung sisanjangi ngoten niku. Dadose nek kalih kula nek omong-omongan nggih kaya kula kalih sampean. Nggih. Nek lintune nggih mboten purun. Lah niku ngapunten, Mbah, sejarahé panjenengan kok saged komunikasi kalih eyang niku pripun, Mbah? Awale, Mbah. Lah soalé lah kula sing ngempeni Oh, nggih. Lewat mimpi, Mbah, nggih. Napa langsung? sing ngempeni mboten nggih nek ngeten iki nek anu nggih celuk-celuk ten lebet niku mbok ngoten. Oh, ngoten. Nggih. Mbok ngeten napa-napa nggih mbok ngoten. Ngoten. Nggih. Lane lawang niku dikengken gembok niku nggih ngoten. Yang ini nggih mongel, Mbok. Lawange aja dibuka, digembok. Kowe nek wong ki wong sing apik, Mbok, sing wong tupindake ora genah, kuwi marai aku pegel. Lho ngoten. Ngoten lho. Nggih. Asli yang ini ku asli. Nggih, Mbah. Asli namine Samiaji Sri Aji Jayabaya. Oh, aslinipun Sami Aji, Mbah nggih. Samiaji. Lah lek tunggile yang ini ku namung kalih. Nggih, sinten, Mbah? Jaler setunggal, estri setunggal yang ini ku Mbak Ayune namine Dewi Telisuci. Oh, Dewi Gili Suci. Sampun boten enten ditanem enten Gunung Wilis, Gunung Klothok rika. Teng Gunung Nggih. Klothok nggih. Nggih. Niku Mbak Ayune yange, tapi sakniki pun nitis. Namine Jumitin, Raya TPN, griyane Bandar Mlati. Sinten niku, Mbah? Ilene Stasiun Sepur. Nggih. Niku sinten, Mbah? Dewi Telisuci. Ingkang niku lho, ingkang daleme bandar niku wau. Lah nggih niku nitis teng niku. Oh, Nitis teng kene Jumitin. Jumitin nggih. Nggih. Tasih wonten sak menika. Oh tasik ngore PPN Oh, nggih. TPPN lah namane Pak Budi niku kagunge. Sampun nate sowan mriki, Pak? Sering dateng Oh. mriki. Sering dateng mriki. Malah kula niki napa-napa keng rika. Jurusi kula niki. Oh, nggih, Mbah. Soale ngeten. Nggih. Soale sing ngopeni rayine niku kula. Cara mboten enten kula nek sing nylameti nggih kula nggih pendak pengiling-iling tetep kula slameti. Nggih. Nah, pendak jumalegi kula kirim. Lho saestu. Kula niki nek napa nek sasi Sura tanggal 1 malah kula niki mapak tanggal kalih nang Riyange. Lho. Ngoten. Krumat yang niku enten iki krumat, kula rumat saestu. Nggih. Ngoten. Mulane kalih kula niku kok kaya mboke dhewe. Kula niki nek lunga nggih mboten oleh. Ngoten. Oh, ngoten. Ing rumasane nek kula peni. Nggih. Lah pripun kula nek malam Jumat nggih kula panceni. Nggih. Nek Jumat legi nggih kula kirim. Lho. Ngoten. Mbah ngapunten, Mbah. Panjenengan kalih eyang niku tasik wonten keturunan, Mbah? Nggih mboten ana turunan niku. Panjen nggih asal kula ngopeni nggih kaya ngoten wong kula dereng lahir pun enten riki ya. Nggih. Yang niku. Hmm. Ngoten. Dados kula pun gedhe kali bapak kula jak resik-resik kula nggih resik-resik jaman Jepang nika. Lah sakniki pun ditinggal bapak kula mbah kula. Kula ni sakniki umur kula pun 90. Sangang dosa nggih.
ngoten lho. Nggih, Mbah. Mbah ngapunten. Jenengan ceritani, Mbah. Saking mbah-mbah jenengan kalih bapake panjenengan ceritanipun kados pripun, Mbah? Bapak kula sian ngeten sing nenggo nggih sing ngopeni nggih mbah kula niku. Mbah kula seda lajeng bapak kula niku lah. Rumiyin niku jamane tasih bapak kula niku ditangketi ngeten. Mbah, sampeyan iki jane asmane sapa? Biki kok tekok Tonjong, bapak kula niku jenenge Kartolonjong. Kartolonjong. Nggih, bapak kula niku asli king Madiun. Oh, Madiun. Jalinan Wedok. Nggih, nggih. Bareng ngoten ngetene ya aku ki nek petuk ning dalan ki aku iso nyapa ngoten. Jenengku Raden Surenggana karo Raden Kumbayana. Bareng bapak kula pun tinggal saking kraton niku rawuh dhateng mriki namine Pak Prandes Sunaryo sakniki pun tinggal yang Nggih. madosi tasik dugi pun ngeten. Sami aji Sri Aji Jabaya. Ngaten. Ajeng ngene niku. Nggih, nggih, Mbah. Terus kiambake ngaku niku ngoten. Mbah, kados ceritanipun Eyang, Mbah. Niku lelakune beliaunya niku kados pripun, Mbah? Jenengan Lakune napa? lakune Sri Eyang, Mbah. Lho, lampahe to. Nggih. Lampahe nggih pun dadi wali yang ini niku. Yang ini pun wali. Nggih, kelasipun wali. Asli niki wali yang niku nek sanjang kalih kula, Mbok. Aku ki asli wis wali. Sapa sing sowan rene nek nggo kembang kudu mawar putih Mawar putih. karo nggawa kinang. Hmm. Yang ngaji niku nginang. Oh, nggih, nggih. Ngoten. Niku mawon, Mbah. Nggih. Lah kados pantangane, Mbah. Wonten pantangane, Mbah. Mboten wonten nggih namung ngoten nek anu nggih nyekare nyak nggih niku damel napa menyan niku mboten panjenengan nggih wong Jawa asli kok. Nggih. Asli Jawa yang niku. Nah niku bapake niku namine Raden lali aku malian. Siapa Pak? Raden sinten, Mbah? Yang Prabu Erlangga. Oh. Nggih, nggih. Bapake niku Eyang Prabu Erlangga, ibuke niku saking Gedangan, putra Jenggala Manik, daleme Kediri. Nggih, nggih, nggih. Pun kenal to? Nggih, siap, Mbah. Ha nggih. Mbah kados panjenengan ingkang sampaiaken wau. Nggih. Kados pamenang niku kan namung tempat palerenan, Mbah nggih. Namung kalerenan tok. Lah siyen niku sanjange kula ngeten, Mbok, kono ki kotong. Aku nek mulai ke sekolah biyen nek bal-balan nek kono gelem, Mbok. Ngoten. Nggih. Oh ngoten to yang iya nek wong rene ya diomongi, Mbok. Ben gak ning kono terus, kok ning kono sing nunggu sapa? Aku Mboten. diceluk terus. Lah Mboten wonten tiange, Mbah nggih. nggih sing enten rika sing enten sendang nika. Nggih. Namine Sri Gati kali Sri Gading. Ngoten. Niku ingkang jagi, Mbah nggih. Dalem Ingkang jagi teng sendang nika Sendang. sendange ta. nggih, nggih. Sendang Kamandanu. Tirta Kamandanu nggih, Nggih. Mbah. Lah lek sing tunggal bapak niku sing enten Doko niki. Niki Nggih. tunggal bapak. Nek sing ngenten kidule menang enten Desa Tanjung niku tunggal ibu. Nggih. Mbah ngapunten, Mbah. Kados Eyang Sri Aji Jayabaya niku kan moksa, Mbah nggih. Mboten, Oh, mboten moksa. Mbah? mboten. Mboten musa. Lah berarti Tiange mboten gelem, ya mbake pun mungelok. Aku gak musa, Mbok. pripun, Mbah? Aku putih, resik, Mbok, putih. Sanjang nek putih kok. Nggih, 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 nggih. Mboten musa teng pundi mboten. Plek enten iki nggih enten iki. Enten iki pun 1000 windu. Nggih, berarti bibar lengser niku langsung datang mriki, Mbah. Nggih, mantun king Bapak Talas niku. Wong sing Bapak Talas nggih niku kok. Bapak talas teng pundi, Lah Mbah? ngeten iki sinten sing babat?
Oh, teng mriki Mbah nggih. Lho lha niki babatane yang ngaji sedaya kantos dugi gunung-gunung niku babatane yang ngaji to. Nggih. Lah kenging diarani sing babat tanah pulo Jawa nggih Sri Aji Jayabaya niki. Ingkang ngawali Mbah nggih. Nggih putra Jenggala Manik. Lho ngoten lho. Nggih. Putranipun Yang Prabu Erlangga. Nggih. Kali mboten Jawa tatan wis ning kono ning. Wis sempak nek ngono wae. Kados wejanganipun Mbah. Wejangan ingkang nate panjenengan tampi saking Eyang Mbah. Dalem Wejanganipun saking Eyang. alah kula mboten ati dipejang. Mboten nate Mbah. Mboten pokoke nggih niku nek kula niki nek lunga-lunga mboten oleh namung ngeten tok. Kowe sing kuwasa ngopeni aku, sing kuwasa ngopeni resik-resik omah. Enten tamu keng tebih niku nggih goleki kula niku nggih dengkengen kali yange ya. Aku nek kono lho golek ana ning Boto Putih ya. Nggih. Ya. Aja kesusu mlebu nyang makam nek urung petuk karo Mbok Katinem. Mbok Katinem panjenengan. Kula niki Katinem. Nggih. Ngoten. Lah kados Bapak niku Pak Markam. Oh nggih. Bibar Eyang lengser niku, Eyang Sri Aji Jayabaya lengser kan nanggalaken kerajaane Mbah nggih. Maksude nemung sanjang ngoten niku. Bisa nek wisane timbule watu item, Mbok. Saiki menengae, Mbok. Nggih, kula ngoten. Mbok kowe kok setekok ngono to, Mbok. Lah aku kene diberber wonge. Yang aku nih pokoke ngono ya, Mbok ya, ngoten. Ngeten niki nek kula tengok-tengok nek butuh napa celuk-celuk ing jero, Mbok ngoten. Biasane wonten napa, Mbah? Lek celuk-celuk ngoten. Nggih, celuk-celuk niku sajake enten napa ngoten. Kok kula ni jenggruk mawon ngoten nggih diceluki. Mbok. Iki nyapa to kok sanggo uwange iki. Nggih ngoten. Misale muring-muring kalih mbae niki men kula diceluki kok. Ngoten. Mbok aja padu to, Mbok. Aja padu, Mbok. Dipun elingaken nggih, Mbah nggih. Nggih, boten oleh. Nggih. Mbah kados misale ajenge wonten pagebluk napa bencana ngoten Oh, pasti wonten dawuh ya. Sabene disanjang. Nek niki badene ngeten. Badene lho nggih. Ken sing atos-atos. Soale ajeng enten goro-goro gedhe namung ngoten tok. Pun Lah niku tepate kapan Mbah goro-goro niku Mbah? Namung ngoten niku kula kan sing ati-ati, pokoke sing ati-ati ya, Mbok. Nggih. Tapi kados goro-goro niku dereng Mbah nggih. Dereng. Tasik lami napa kedam melih Mbah? Mestine mawon nggih. Ya piye wong ndi-ndi ya banjir bandang kaya ngono lho. Lah, Aman pikir to. nggih. Banjir bandang boten karu-karuan kaya ngoten niku lho. Nggih, teng pundi-pundi banjir, Mbah. Malang. Pundi banjir. Sing dijaluk nggih slamet pun ngantos enten napa-napa. Nek kula nemong ngeten yang kumulono kudu ngono ayo ngono wis to Mbok aja bingung. Ora usah bingung. Nggih. Sampeyan ngandel Nggih, Mbah. jamane londo brondongan. Nggih. Lurune ngeten. Lurune tiketene. Oh. Lho saestu parane teng sawah rika. Nggih. Ngriki utuh sitok mboten enten sing kelong. Lho berarti niku eyange, Mbah. Lho saestu londo ten Brenggala niku nggih sampean ngampak-ampake kentekan peluru gitu. Kentekan peluru niku dhek ngetokne radio angin. Montore dhuwur teko. Nyuapune lintune ngriki keh wong mati. Payung ngoten niku nggih. Dradrat pun mboten meneng. Aman sitok men mboten enten. Oh, ngapunten Mbah, berarti eyang niku zaman penjajahan nggih tasik bantu, Mbah. Tasik napa? Tasik bantu eyange. Bantu berjuang ya. Nggih panggah ngoten masih sakniki nggih panggah. Nggih wujud, Mbah. Sakniki nggih panggah berjuang. Wujud ngoten, wujud tiang ngoten, Mbah. Nggih sing dijuti, sing mboten nggih mboten. Oh, ngoten. Ngoten niku. Nggih.
Kaya sampean niku kene dangu-dangu nek panggih nggih, Nggih, Mbah. ki nek dipuruki ngoten. Mungkin nggih mulah malih. Nggih nek lekas nggih masak kaya rondo, mboten mesti. Oh, ngoten. Bisa estu. Berarti mboten mesti, tapi lek kados kalih panjenengan Mbah Katinem. Nggih. Lah niku sosoke kados pripun Mbah Sri Nggih Haji Jayabaya? nggih kaya mboke pun. Ngene pun nggih teluk-teluk mbok ndang turu nggih ngoten. Maksudnya bentuke tiange Mbah. Dalem Bentuke tiange kados pripun ngoten lho Mbah? oh sampeyan niku pengen dereng roh to. Nggih, gambaranipun nggih. Simaten Pak Timar kuwi Pak. Sampeyan kula dudui nggih, Nggih. tapi yo aja mbok foto. Oh, mboten. Nggih, siap. Mbah, kula lajengaken nggih. Mbah kados crita niku lho, Mbah. Misale wonten pemimpin negara napa pejabat tinggi ingkang dateng Kediri niku tirose wonten kutukan, Mbah. Lah niku napa saking Eyang Sri Aji Jayabaya? Kok kutukan dalengan. Misale pemimpin ingkang dateng Kediri lengser niku lho, Oh Mbah. niku to. Nggih. Nggih mboten nggih ya pancen ora eneng ya Pak ya. Pancen ora eneng. Pokoke wis pundi nek yang rene ya mesti lengser sing pegawe ngono kuwi. Lah napa Mbah ngoten niku, Mbah? Kok kula dhewe mboten ngerti. Oh. Nggih, nggih, nggih. Lah kados ramalan-ramalan niku, Mbah. Ramalan apa? Nggih ramalane Eyang Sri Aji Jayabaya niku lho, Mbah. Alah mboten enten serang-rang. Kan kuatah ramalanipun, Mbah. Kados ingkang napa saged nerawang masa depan ngoten, Mbah. Mboten pokoke gini iki pun kula jelasne niki pun Oh, niki pun nggih. dugi pundi-pundi sampean padha niki. Saestu dugi pundi-pundi padha kali kula pun panjenengan nggih kula sing anu. Nggih, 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 Mbah. Dugi Lampung apa? Sampun kathah, Mbah nggih ingkang King sowan Lampung. mriki, Mbah nggih. King Lampung, King Sumatera, King Aceh, King pundi-pundi pun. Mbah kados contone ingkang nyuwun tombo dateng mriki, Mbah. Niku sakit napa mawon, Mbah? Lho. Tombone penggene yangi to. Nggih. Lho ngoten niku kantun nggih. Pripun ngoten to? Panjenengan yang ngijabahi nggih mari. ngijini nggih. Tapi sampun kathah nggih, Mbah nggih ingkang Kathah. sampun waras ngoten saking sakite napa masalahipun ngoten nggih. Nggih, saged mlampah nggih. Oh, niku ndamel napa mediane nggih? Toya menika nggih. Toya niku sakit napa men nggih saged terus waras. Untuk toya niku sakit napa men saged waras. Mbah, kawula sak rencang nyuwun wejanganipun panjenengan. Alah mboten saged kula nggih pun niku. Damel ngadepi zaman sak menika lan sak terusipun gonjang-ganjinge zaman niku lho, Mbah. Pesen-pesenipun Eyang Sri Aji Jayabaya pripun, Mbah? Mboten nate pesen no. Wong kula niki diparingi gaman men mboten purun no. Pesen to. Gamane napa, Mbah niku? Nggih keris ngoten. Oh, Kula mboten gelem. lah napa, Mbah? Wong wedok kula diparingi seger waras diupeni pun seneng kok. Oh, nggih. Leres-leres, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Tiyang niku nek duwe kepengerten tenggene yange gelek nyekar njaluk tombo ya diparingi waras. Ngono lho. Lah nek ora beleh karo yange njaluk tombo ya angel.
Kados Patirtan Kamandanu niku napa mawon tuwae, Mbah? Wah, aku mandarat aurono. Mboten nate, Mbah. Wong kula niki teng pundi-pundi mboten oleh. Sampeyan yo kula niki plek ten riki nggih pun mboten tahu sapa. Mbah ngapunten, Mbah. Kados gudang garam niku lho, Mbah. Napa? Gudang garam ngertos nggih jenengan? Lah niku griyane yange Oh, niku daleme. gudang garam niku gadane yange. Oh. Lagi ngertos kula, Mbah. Niku Berarti gadane yange. ngapunten, Mbah. Niku keraton, Mbah nggih. Keratonipun, Mbah. Nggih, Mbah. Kirangan mboten reti kok. Napa mboten angsal, Mbah, dipun pedar, Mbah? Yange pun boten butuh ngoten niku. Yange butuhe pun putih, pun wali. Berarti aslinipun eyang niku tasik anu, Mbah nggih. Tasik sugeng, Mbah nggih. Teng alamipun wali ngoten niku. Ya mestine mawon. Mbah, pesen-pesene eyang kagem generasi sekarang ngoten. Tomo kira nek kok. Kowe mau tak mau ngene Mosok mboten wonten, Mbah? ora. Pokoke nek yang nek sediakan yang gede bae ya kuwi. Langsung ngoten, Mbah nggih. Pokoke kembange mawar putih. Ken hati-hati, Mbah nggih. Ya, Ngadepi jaman niki, Mbah nggih. sing hati-hati. Anu dieling-eling sing hati-hati welingku ya. Lali-lali dieling-eling. Mbah ngapunten putrane panjenengan sampun pinten? Telu. Sampun 3, sampun si Mas Daya, Mbah nggih. Alah sing sitok tinggal ning Jakarta lanang. Oh. Tak kene omah dadi lho kuwi bae tinggal karek ninggal anak loro. Lek kados kalih Mbah Nang sampun pinten taun, Mbah? Ish, kalau mbahmu ki Nggih. bar Gestapo. Oh, nggih Perkestapo. Mau aku pian bojoku yang angkatan Ingkang rumiyin. bojoku pian tentara lah tahun 65. Nggih. Terus bojoku mati karo yang digoleki. Mulai mbok aku penono. Jenengan riyen teng pundi, Mbah? Dalam Jenengan riyen teng pundi? iya aku kindindiro. Teng pundi mawon? Para iya Gunung Tiro aku Lho, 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 di lho. Sondiro. Lho, ngapunten jenengan teng gunung niku laku, Mbah. Iya no. Lah lakune jenengan apa mawon, Mbah? Iya aku wis kon dindi wis tak nek domong atur Telung Agung kuwi perang-perang asih. Iya, Nggih, Mbah. siapan jam. Kawula sak rendang nggih semanten rumiyin Iya. nyuwun pangestunipun nembah nuwun sanget. Ya nenek lu timbah di sepuro ya. Nggih. Sami-sami, Mbah. Nembah nuwun, Mbah. Pangestunipun.